Wijik para kadang sutresna budaya kadung para putri pasokatan tari kuda kepang menika sigrak kawet tawis menika ngembaraken sejarah perang tandhingnipun prajurit 144 kalian penguasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Srenggi ingkang nipun ngaturaken dening para kadang putra saking keluarga besar Kuda Beksa Putih Rahayu nyuwun donga pangestu para kadang putra ngatur pasugatan rikala menika tansah pinanggih kalesa ing sampi kala menika saking sedaya 1997 monggo